perintah untuk menyambung silaturahmi, hubungan kekerabatan. Bahkan kita sedekah, kita infak. Yang harus kita dahulukan, kepada siapa aku bersedekah, kepada siapa aku berinfak, yang aku dahulukan, maka dawil kurba, orang yang mempunyai hubungan kerabat didahulukan. Selagi ini jeng duwe famili sing isek mampu, apa sing boten mampu, sing pantes untuk menerima sedekah, kita dahulukan. Lebih-lebih yang lucu lagi, kadang mempunyai orang tua, duweni tiyang sepah sing uripe pas-pasan rekoso lali, tapi disikno wong liya. Lucu malih gitu. Nggih. Wong tuane kadang wis kaya wis ra butuh. Padahal prakteknya orang tua ini kadang ngempet untuk kehidupan sehari. Ditambah di loman, tambah nang wong liya, nang keluarga dhewe gegem. Boten teng Al-Qur'an sedaya niki yang didahulukan adalah dawil kurba wal yatama. Nabi ngoten, dawil kurba. Kok ono anak yatim dari kerabat kita, dahulukan anak yatim dari kerabat kita. Ngoten. Pun kadang kita ngoten modele ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bijahi sayyidina nabi wa sahbi wal ali amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para jamaah rahimakumullah, para bapak, para ibu sedaya kemawon ingkang mugi tansah pinaringan rahmat saking sampun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita tasih pinaringan sihah wal afiyah sehingga saged melaksanakan aktivitas kita, tugas kita sebagai tiang muslim, tiang mukmin, sholat maghrib berjamaah, ugi kita sambung kalian i'tikaf, kita sambung kalian thalabul ilmi, ngertosi sekedik dawuh saking Allahu Rabbul Alamin, pangeran kita, pangeran ingkang ngaltur, ingkang nguasai, ingkang mengerani sedaya alam, inggih menika Allah Jalla Jalaluh. Mila monggo kita ngaturaken syukur kita kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin atas nikmat rahmat ingkang sampun keparingake dhateng kita sedaya, lebih-lebih nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sihah wal afiyah menika. Dan mudah-mudahan kanthi syukur kita ing dalem Allah, kenikmatan kala wau dipun langgengake dhateng kita, dipun tetepake dening Allah dhateng kita, sawanci-wanci kita sowan ing dalem Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Para hadirin berjamaah rahimakumullah, monggo kita buka ngaos dalem menika kanthi wausan surat Al-Fatihah. Mugi kelawan berkah surat Al-Fatihah, kelawan sir saking surat Al-Fatihah, kita pinaringan sihah wal afiyah, pinaringan ilmu ingkang manfaat, pinaringan taufik saking saben Allah Subhanahu wa taala, dadosake kita saged ngamalake ilmu ingkang badhe kita bahas, ingkang badhe kita waos wonten kesempatan dalu menika.
ala hadin niyah wa likulli niyatin salihah min khairatid dunya wal akhirah wa ala ma nawaw aslafuna salihun wa ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Monggo kita terusake pembahasan saking pertemuan saderengipun nerangake tentang sifat-sifat yang ingkang fasik ingkang dipun sasarake dening Allah Subhanahu wa taala sebab masal, sebab perumpamaan yang dipakai oleh Allah wonten dawuhipun Allah wonten Al-Qur'an. Cirinipun Allah sampun nyebutake kala winginane wonten teng surat Al-Baqarah ayat 27. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi wa yaqta'una ma amara Allah bi ayyusala wa yufsiduna fil ard. Ulaika humul khasirun. Al-ayah. Shadaqallahul adzim. Ingkang artosipun tiang fasik ingkang dipun sasarake dening Allah sebab masal ingkang dipun damel dening Allah wonten dawuhipun Allah niki sifatipun ingkang sepindah alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi. Tiang-tiang ingkang ngrusak kesanggupanipun datang Allah Subhanahu wa taala, janjinipun datang Allah Subhanahu wa taala sesudah dia berjanji. Niki sepindah ingkang nomor setunggal. Ingkang nomor kalih wa yaqta'una ma amarallahu bi ayyusala. Memutuskan perkara yang diperintah oleh Allah untuk disambung. Allah merintah untuk menyambung, dia memutus. Ingkang kaping kalih wa yufsiduna fil ard. Nggih. Wa yufsiduna fil ard. Yang membikin kerusakan di atas bumi. Di antara sampun kula sebatake pertemuan-pertemuan sebelumnya, yufsiduna fil ard niki yasudduna an tariqil haq. Nggih. Menghalang-halangi manusia dari jalan kebenaran. Di antaranipun di saat turunnya ayat ini ingkang dimaksud yufsiduna fil ard niki ngalang-ngalangi menungso untuk beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus untuk malam ini dalu menika monggo kita ngertosi, kita kaji yaqta'una ma amarallah yufsid napa ayat ingkang sepindah yang kuduna antonai min ba'di misaki, merusak janji yang telah ia janjikan kepada Allah Subhanahu wa taala, merusak ahdi yang telah dia janjikan kepada Allah. Kalau winane sampun kula sebutake wonten teng tafsir menika maceme janji niki enten sekawan. Macem-maceme janji yang telah diambil janji dening Allah datang menungso niki wonten sekawan. Ingkang sepindah Allah telah mengambil janji datang para nabi sebelum Nabi Muhammad beserta umatipun suatu saat jika datang Nabi Muhammad, kapan diutus Nabi
akhir zaman Nabi Muhammad SAW mereka diambil janji untuk beriman, la tu'minun nabihi walatan surunnah. Kalian harus beriman kepada Nabi tersebut, walatan surunnah, dan kalian harus menolong, membantu. Semua para anbiya di saat itu dan umat-umatnya qalu akrama. Nggih, kita siap Gusti. Satu. Yang kedua, janji ingkang dipun pendhet dening Allah Subhanahu wa taala nggih saking turunane Nabi Adam, semua anak turun Nabi Adam, semua manusia. Niki siyen di saat wonten teng gegere Nabi Adam, para menungso sing bakal wujud wonten teng alam dunya niki sampun dipendhet janjinipun dening Allah. Allah berkata, alastu bi rabbikum, apakah aku bukanlah Tuhan kalian? Apa aku iki gak pangeranmu? Kompak semuanya qalu bala sahidna. Mereka berkata, nggih Gusti, kula nyekseni, kita nyekseni bilih jenengan niki pangeran kula, pangeran kita, semua anak Adam. Dan prakteknya nantun kula napa niki sampai akhir kala winginane sing dadosake menungso niki yumajjisanihi yunassiranihi wa yuhaddinanya apa wa yunassiranihi wa yumajjisanihi yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi, sing dadosake anak turune Adam menungso dadi Nasrani, Yahudi, dadi Majusi niki adalah kedua orang tuanya. Asline kullu mauludin yuladu ala fitrah. Setiap bayi yang lahir pasti dilahirkan dalam keadaan fitrah, bersih. Kedua, bersih ai fitratul Islam, netepi kebersihan kesucian agama Islam. Kenapa? Dulu pernah berjanji kepada Allah, qalu bala sahidna. Nggih Gusti, kita sedaya nyekseni bilih panjenengan niki pangeran kita. Yang ketiga, janji yang telah diambil janji dening Allah Subhanahu wa taala, kesambutan saking para anbiya, sedaya para nabi, sedaya para rasul niki pun dipendhet janjinipun ing ngersanipun Allah. Janjine napa? Untuk menyampaikan apa yang Allah perintahkan disampaikan. Nyampekno apa sing saking ngersanipun Gusti Allah, termasuk junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad. Nggih, semua para nabi, para anbiya wal mursalin niki dipendhet kesanggupane untuk menyampaikan apa yang dari Allah Subhanahu wa taala disampaikan kepada umat, disampaikan kepada masyarakat. Mereka para anbiya, para mursalin sepakat, siap, nggih Gusti. Dan yang terakhir, sing nomor sekawan, kesanggupan ingkang dipendhet dening Allah Subhanahu wa taala kangge para ulama. Para ulama tiang-tiang ingkang kagungan ilmu, tiang-tiang ingkang kagungan pengertian saking kitab. Niki dipun pendhet janjinipun, dipun pendhet kasanggupanipun, tidak boleh menyembunyikan, ngumpetake, nyingitake apa saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Apa yang ia pahami, yang ia ngerteni dari kitabipun Allah Subhanahu wa taala harus disampaikan. Pun saniki bahasan sing kita bahas malam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kang dikarepake ahdillah ana ing zaman temurune iki ayat alladzina yanquduna ahdallah niki, di saat turune ayat niki ingkang dimaksud janjine Allah sing kesanggupan sing dipendhet saking para menungso nggih niku ahdillah kang nomor 1, janji yang pertama. Rupane napa? Satu, kalau wau
Allah telah mengambil janji, mengambil kesanggupan para anbiya dan umat-umat sebelum kita. Para nabi sakderenge Gusti Kanjeng Nabi Muhammad dipendet kesanggupan la tu'minun nabihi walatan surunnah. Kalian harus beriman kepada Nabi Muhammad walatan surunnah, dan kalian harus menolong Muhammad. Kesanggupan ini sing dimaksud ayat alladzina yanquduna ahdallahi mim ba'di misaki adalah kesanggupan kalau kesanggupan para anbiya dan umat-umat sebelum umat Nabi Muhammad. Wong kang ngrusak ahdi iki yaiku wong-wong Yahudi lan Nasrani. Kenapa? Karena agama mereka agama yang dibawa oleh para nabi sebelum Nabi Muhammad. Kitab-kitab mereka adalah kitab-kitab ingkang dipun turunake dening Allah Subhanahu wa taala saderenge kitab Al-Qur'an. Paham nggih? Asli asbabun nuzul sebab temurune niki ayat. Nanging ngaten nggih, niki sing penting. Dadi nilai plus tafsir niki wonten teng mriki. Dadi orang ngeten, oh biyen, mboten ngoten. Oh biyen, ngoten. Mboten nggih. Nilai plus niki. Keranten Al-Qur'an niki adalah satu kitab yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala untuk kita umat Nabi Muhammad. Sing diturunake dening Allah Subhanahu wa taala kangge kita tiyang Islam. Sing tujuane napa? Hudan lil muttaqin. Sebagai petunjuk untuk gayuh untuk mencapai makam derajat muttaqin. Mboten ngene dadi wong Yahudi, wong Nasrani iku ngono ya. Nah, mboten. Bukan sekedar itu. Bukan sekedar itu. Nek ngoten nak malih dadi dongeng. Nek ngoten malih seakan-akan cerita. Pun nanging secara umum dawuh iki bisa ngenani kabeh wong Islam kang ora taat marang Allah. Asbabun nuzul awal sebab turunnya niki ayat adalah ditujukan kepada Yahudi dan Nasrani yang mereka telah merusak janji mereka. Tapi nanging secara umum niki bisa napa niki ngenani saged mecut kangge sinten tiang-tiang Islam tanpa terkecuali kita nggih sing boten kersa taat dhateng Allah. Karena saben-saben wong Islam mesti nyanggupi arep taat marang Allah. Sedaya tiyang muslim niki pasti dia memberi pernyataan untuk siap taat kepada Allah. Nggih. Kanthi ucapane asyhadu alla ilaha illallah. Kabeh tiyang muslim niki pasti. Nah, syahadat niku napa? Penyaksian. Memberi pernyataan kepada Allah Subhanahu wa taala, memberi pernyataan kepada masyarakat ingkang artosipun aku ngakoni yen ora ana pangeran kang tak sembah tegese tak taati dawuh-dawuhipun kejaba Allah. Artosipun syahadat niku kados kala wau. Mboten ngeten asyhadu an la ilaha illallah, saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Bukan hanya ngoten tok. Nek wis nyekseni ora ana pangeran kejawi Gusti Allah berarti siap untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, caranipun taat kados pundi? Aku ngutus utusan. Aku ngutus utusan. Sinten Gusti? Nabi Muhammad. Ngoten. Nek mbok takoni Nabi Muhammad Kanjeng Nabi, kula niki pun ngatakake syahadat. Pun memberi pernyataan siap taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Caranipun pundi? Iku Al-Qur'an dawuhipun Allah. Ngoten. Iku Al-Qur'an dawuhipun Allah. Tuk kono ana perintah Allah, tuk kono ana laranganipun Allah sing kudu buta taati. Pun bahkan kita niki setiap sehari semalam di dalam sholat kita minimal sholat 5 waktu niki kita bertasahud
memberi penyaksian kepada Allah. Saya bersaksi, kula ngakoni, kula awih pernyataan marang Allah lan marang masyarakat, pilih ora ana pangeran sing tak sembah, sing tak taati dawuh-dawuhipun, sing tak gunggungake dawuhipun kejawi Gusti Allah. Bendinten mboten ngoten. Nggih. Iki syahadat ngandung arti nyanggupi Allah arep taat. Nanging reh ning ora taat bar muni syahadat ngaturake pernyataan untuk siap taat kepada Allah, nah kok mboten purun taat. Nggih. Dadian kados makaten iki dadi fasik. Kenapa? Alladzina yang kuduna ahdallah, termasuk golonganipun tiang-tiang ingkang merusak janjinya kepada Allah. Ngaten nggih. Mila niki ingkang paling penting, ingkang paling penting tujuan kita ngaos niki bukan hanya sekedar mau ben pinter-pinteran. Tujuannya napa? Supaya kita niki bener. Supaya kita niki ngertos, oh lagu iki bener, berarti kudu tak upayakan bagaimana aku bisa melaksanakan kebenaran tersebut. Dan alhamdulillah aku ditakdir dening Allah, diparingi hidayah dening Allah, isek tetep nglakoni perkara sing bener. Mudah-mudahan nikmat ini tidak dicabut dari Allah, dariku oleh Allah. Nah nek salah, astagfirullahaladzim, salah tiba selama iki. Angge-angge enggal-enggal kita berbenah diri. Kita nglereni perkara sing kita lakoni sing nyatane iku salah mungguhe Gusti Allah. Yang lebih parah lagi, di saat kita melaksanakan satu kesalahan dan kita pede kesalahan iku bener, niku sing angel. Wis kadung biasa, kadung kita lakoni nyatane iku salah niku repot. Nah kita ngertos salah atau bener niki dengan ukuranipun dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, dawuh-dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuh-dawuhipun para ulama. Saged dados ukuran. Kados didhawuhake Allah niki, kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Sampainya Muhammad, awakmu iki gelem tak ceritani, tak dudono wong sing paling rugi amale. Nggih, Gusti, napa niku? Alladzina yudhilluna, kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, alladzina dhalla sa'yuhum. Orang yang perjalanannya salah, sing lakoni perkara salah fil hayati dunya, di kehidupan dunia ini, dan wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Dan surat Al-Kahfi. Nglakoni perkara sing salah, dia mengira perbuatan itu adalah perbuatan benar. Serepot, angel. Nek terus yang memiliki angel, diomongi ngeyel, soalnya rumongsane benar. Di saat kita wis ngerti nglakoni siji perkara, nek iki salah, ngerti nek iki salah, sadar iki salah, pasti masih ada harapan untuk bisa baik. Nek wis nglakoni perkara salah ora rumangsa salah, naudzubillah min dzalik. Nah ngaos niku fungsine kados ngoten. Nggih. Pun yen ora enggal taubat bakal angel nampa hidayah kaya kang didhawuhake dening Allah. Nek enggal-enggal boten tobat, astagfirullahaladzim, salah tiba niki kula tobat Gusti. Nggih, siji ngakoni nek iku salah, loro mandeg dari perbuatan tersebut dan tidak berniat, niat kuat untuk tidak mengulangi lagi. Niki termasuk rukune tobat. Didandani. Saged aja ngeten, wah wis kedelanjur ya wis. Mboten ngoten. Nggih, wis kadung teles nyemplung misan. Nek urusan kemaksiatan ampun ngantos ngoten. Iki termasuk nantang Gusti Allah. Leren. Kita tobat,
ngakoni nek niku salah, terus kita lereni perbuatan niku, terus kita niat dengan kuat tidak akan mengulangi perbuatan tersebut. Kados napa niku dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, tiyang ingkang tobat niki termasuk tiyang ingkang dicintai dening Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah cinta kepada orang-orang yang bertaubat dan Allah cinta kepada orang-orang yang selalu bersih di diri. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki dawuh, man taba minadz-dzambi kaman la dzambalah. Sing sapa wong tobat saking siji dosa kaya wong sing ra duweni dosa sama sekali. Oh tibae ngoten, kita nek muni asyhadu alla ilaha illallah iki berarti nek memberi pernyataan janjeni marang Gusti Allah siap taat. Oh tak pikir mau syarat Islam mau. Mboten, ada konsekuensinya, ada tanggung jawabnya, siap taat kepada Allah. Nah kok mboten taat, oh salah berarti awak dhewe. Tobat agar kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita bersih dari dosa-dosa yang kita kerjakan. Dan ini anjuran Gusti Kanjeng Nabi, juga perintah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Pun nuli megotake perkara kang diperintahi dening Allah supaya disambung iku akeh wernane. Kalau wong ingkang sepindah yang kuduna ahdon min ba'di misaki, merusak janjinya yang telah ia janjikan kepada Allah. Yang kedua, wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyu shalah, memutus sesuatu yang diperintah untuk disambung. Allah merintah nyambung, dekne tambah medot. Ini termasuk ciri daripada sifat daripada kefasikan seseorang. Nah niki termasuk sing mutus napa kados napa kathah. Wonten teng mriki kathah. Sing kudu disambung niki napa? Kaya ora gelem iman marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah perintah untuk beriman kepada Nabi Muhammad. Nah kok mboten purun iman dhateng Nabi Muhammad, berarti memutus perintah Gusti Allah. Memutus napa ingkang diperintah disambung dening Allah. Nggih. Terus kados napa malih ora gelem nyambung kefamilian, tidak mau menyambung silaturahmi. Wis gak dulur-duluran, gak bateh-batehan. Koyok-koyok la ilaha illallah Muhammadur rasulullah billahi min dzalik, karena nuruti ego, cara nuruti gengsi, nggih, akhirnya memutus hubungan kekeluargaan, mutus silaturahmi, mau ego ngoten kemawon, mau ego. Kadang ada satu masalah sekedhik sepele ngoten mawon, sepele antara dulur kakak ambek adik, ya, utawa apa ponakan ambek paklik, ponakan kali bulik, naudzubillah min dzalik, wantun. Kok sing salah ngoten, sing tuwa ngoten, ya aku ya salah, nek enten sing nuturi, enten sing ngandani ngoten, ya aku ngakoni salah, bener salah. Tapi enak tenan, udene sing enom aku tuwa. Ya dene ya bener ini. Ngoten cek ngoten mawon. Enten ngoten niku. Ngene ayo dikandani tuturi, mboten angsal, ngoten niku mboten sae. Ya salah aku salah ngakoni. Tapi kok enak tenan. Udene sing enom ya dene bener ini. Tasik ngoten. Egone kedepankan. Disuruh nyambung dening Allah tambah diputus. Tali silaturahmi. Nggih. Dan itu fenomena di akhir zaman, di antaranya tondo kiamat. Wonten teng syair tondo-tondo kiamat bahaya misbah. Niki di antarane wong liya dadi dulur, koyok dulur dadi wong liya. Fenomena alam. Gandengane syair niki napa niki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rasa gotong royong wis ilang.
Gotong royong wis ilang. Nggih, gotong royong pun ilang. Gandengane malih mantun gotong royong ilang niki wis ilang ambar. Dadi apa-apa hitungane materi. Hitungane materi. Apa nggak nokap utawa pondasi pun hitungane wis harian benar. Nggih. Dan wong liya dadi koyok dulur dadi koyok wong liya. Kenapa kok jadi gitu? Soalnya biasa. Kita ini lebih mudah untuk mengoreksi keluarga dekat daripada mengoreksi keluarga orang tiang lintu. Biasanya wong liya ngoten niku biasane apik tok ketoke. Apa maneh kok loman. Apa maneh kok loman. Gini apa mboten? Nenek dulur saitik monon kesatan mancen awor. Kados unon nenek wong Jawa iku nenek apa lah tiang Jawa niki parek ambu badeg adoh ambu wangi. Ngoten niku pun biasa. Dadi satu keluarga nek berdekatan ngoten niku wis muni aja kaya kakakmu, aja kaya adikmu, kaya iku ngoten. Nek dulur sing kono ku teko sak taun pisan ngoten mawon iku lho nek wis masa ngemeno padahal iki ya bendina petuk. Biasa ngoten niku. Dadi nek parek wis ambu badeg. Kowetok terus salahi, tapi nek adoh iki wis gak tau salah kaya-kaya. Niki fenomena termasuk yang banyak terjadi di akhir zaman. Padahal Allah perintah untuk menyambung silaturahmi, hubungan kekerabatan. Bahkan kita sedekah, kita infak. Yang harus kita dahulukan kepada siapa aku bersedekah? Kepada siapa aku berinfak yang aku dahulukan? Maka dawil kurba. Dawil kurba. Orang yang mempunyai hubungan kerabat. Didahulukan. Selagi ini duwe famili sing isek mampu, sing boten mampu, sing pantas untuk menerima sedekah, kita dahulukan. Lebih-lebih yang lucu lagi kadang mempunyai orang tua, duweni tiyang sepah sing uripe pas-pasan rekoso lali tapi disikno wong liya, lucu. Lucu malih niku. Nggih. Wong tuane kadang wis kaya wis ra butuh. Padahal prakteknya orang tua iki kadang ngempet untuk kehidupan sehari-hari, tambah di loman tambah nang wong liya, nang keluargane dhewe gegem. Mboten teng Al-Qur'an sedaya niki yang didahulukan adalah dawil kurba wal yatama. Nabi ngoten, dawil kurba. Kok ono keluar anak yatim dari kerabat kita, dahulukan anak yatim dari kerabat kita. Ngoten. Pun kadang kita nggih ngoten modele ngoten. Kenapa? Engko nek di kekno keluarga dhewe iki gak patek ketok. Nggih. Gak patek ketok. Nek dikekno nang wong kan umume rada ndi ngoten. Mesur. Apa maneh kok ana nggone satu event dengan santunan fukara wal masakin, tambah ketara. Engko di selfie ngoten mawon, tambah. Niku sing garano benten ini lho. Nek dikekno makane dhewe, bapake dhewe ngoten ora roh. Ana wong roh. Ngoten gak ada sing garano benten niku. Dadi kita iki gak mengabaikan kerabat, bahkan berani memutus kerabat. Padahal kerabat niki diperintah untuk nyambung dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng di antarane malih ninggalake membantu antarane wong-wong mukmin. Allah perintah wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tolong menolongkannya atas kebagusan dan ketakwaan. Kita diperintah untuk sesama orang mukmin saling meringankan beban. Meringankan beban, bantu padha-padha mukmine. Padha-padha mukmine jika butuh bantuan, kita bantuan. Mboten saged sampai Kanjeng Nabi niki, "Man kana lahu mal falyatasaddaq bimali."
Sing sapa wonge duweni bondo, mempunyai harta, maka bantulah bersedekahlah dengan hartanya. Nah kula mboten saged damel butuhan kula piyambak kali keluarga niki pas-pasan. Ada alternatif kedua, wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bil ilmi. Sing sapa wonge duweni ilmu ya sedekah kelawan ilmunya, dengan nasihati sabar, dengan nasihati untuk tawakal, dengan nasihati iki jalan yang benar. Karena sesama mukmin, sesama umat Nabi Muhammad. Nggih. Kagungan ilmu, kanthi ilmu nih. Wa man kana lahu quwwah falyatasaddaq bi quwwati. Sing duweni kekuatan donya gak gablek. Ilmu tambah. Nggih. Mboten kathah mboten saged duwene kekuatan tenaga, bantulah dengan tenaganya. Membantulah, meringankan, bantulah sesama mukmin, sesama muslim dengan tenaga. Kok mboten enten sedaya mboten saged jenengan mentok nggih kanthi ucapan ingkang sae, dengan nasihat atau paling tidak dengan mendoakan. Man lam yahtamma bi amril mu'min falaysa minhum. Al hadis au kama qala Nabi. Sing sapa wonge gak prihatin nang perkarane wong mukmin, duduk golongane wong mukmin. Naudzubillah min dzalik. Pun nggih. Bahkan kita niki Allah merintah ingkang kados mekaten niki aja ngene, jika Allah Maha Kuasa, Allah Maha Mampu, biarlah Allah lah yang menolong mereka. Oh gak polahe Gusti Allah gak mampu, tapi Gusti Allah ndak menapa-napa iki bisa babin dengan sebab Allah saged nyembuhake tiyang, dan sejatosipun tiyang ingkang sakit yang menyembuhkan adalah Allah, bukan obat, bukan dokter, tapi hukum adi. Allah nek marasna wong niki lewat dokter, lewat ngombe obat, hukum adi. Ngoten. Bukan obat, bukan dokter yang memberi kesembuhan seseorang. Orang ngoten. Dengan kita membantu sesama mukmin bukan berarti Allah tidak mampu. Mampu, kison. Nggawe langit tanpa cagak sing sak meten-meten. Allah mampu, gadek sayang, gadek njaluk tulung awakmu. Gini apa mboten? Kenapa? Karena itu ada perintah Allah Subhanahu wa taala. Di saat kita melaksanakan perintah Allah, maka kita akan mendapatkan keridhaan. Kita akan mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita diganjar mergo kita bantu. Paham nggih? Kita dadi sae mendapatkan kebaikan dengan sebab kita membantu tersebut, bukan Allah gak mampu untuk membantu mereka. Ono kok ganti tulungi Gusti Allah. Jare Gusti Allah mbok kuwasa. Lah apa den njaluk ewang aku? Mboten. Kita dengan ngewangi, dengan bantu tersebut kita mendapatkan kebaikan, mendapatkan pahala saipun Gusti Allah. Innallaha fi aunil 'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihil muslim. Saat temne Gusti Allah iki pasti akan membantu seorang hamba selama hamba tersebut membantu saudaranya yang muslim. Ono imbal bali. Paham nggih? Kita nolong bantu sesama muslim, sesama mukmin, maka kita akan mendapatkan bantuan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Eco napa mboten? Super eco. Super pena. Allah akan membantu di saat kita menghadapi satu kesulitan. Allah akan membantu di saat kita membutuhkan bantuan. Dengan sebab apa? Kita enteng dengan saudara muslim. Kita ringan tangan kepada sesama muslim. Innallaha fi aunil 'abdi. Gusti Allah ing dalem penulungi kawula selagi kawula gelem nulungi hamba-hamba yang muslim. Bahkan jika kita keluarkan 1 akan mendapatkan 10 sampai 700 itu dari Allah. Nggih. Dengan bantu sesama muslim kita niati iki perintah Gusti Allah. Dilakoni kita ora moten wis yo Oke, bar nuling aku pisan, aku wis tak ya wis bar nulungi, wis dro, mboten. Mboten nek Gusti Allah mboten ngoten. Oke, bar nulungi pisan dibantu 10, bahkan bisa jadi 700. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu indallah huwa khairan wa a'dhamu ajra.
baik dan lebih besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pun lajeng ninggalake jamaah salat kang den perdoake. Allah merintah lewat lisan Sayyidina wa Maulana Muhammad, lewat hadis junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nek menurut Imam Nasyafi'i mazhab kita, jamaah salat iki fardu sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah. Terus lewat dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi. Nek ana uga sing merintah ra Gusti Allah, sing merintah kan Kanjeng Nabi, mboten. Meskipun Kanjeng Nabi yang mengatakan lewat hadisnya, sing dawuh wonten hadisipun dan dicontohkan dengan perbuatan amalipun niku sejatosipun adalah perintah saking ngersanipun Gusti Allah. Niku perintah saking ngersanipun Gusti Allah. Wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kanjeng Nabi mboten nate ngucap nuruti keinginane Nabi. Tapi Kanjeng Nabi ngucap dawuh niki adalah wahyu yang diwahyukan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lisan-lisan nubuwah, dengan lisan-lisan risalah. Pun lan kabeh laku kang ngandung arti ninggalake kebagusan lan nindakake ala. Semua perbuatan sing prakteke sing kesimpulane gampang-gampangane ninggalake perkara bagus nggih, nglakoni perkara ala. Berarti niki termasuk memutus sesuatu yang diperintah untuk disambung. Paham nggih? Kabeh. Nah, perintah Gusti Allah iki boten enten sing elek. Kabeh perintah Gusti Allah niki sedaya adalah sae. Jom semua perintah Gusti Allah niki sing diperintah untuk dikerjakan niki sing sae-sae kalau wau kok mboten dilampahake milih perkara sing awon, berarti niki termasuk memutus perkara sing diperintah disambung dening Gusti Allah. Bahkan kita nelamun melaksanakan semua perintah Gusti Allah. Sedaya perintah Gusti Allah niki endingnya kita iki akan menjadi hamba-hamba yang dekat kepada Allah. Bukan hanya sekedar mboten namung kita niki urusan ganjaran, urusan dosa mboten wonten kemawon. Tapi kita akan menjadi hamba sing dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Taat kepada Allah. Taat kepada Allah. Taat kepada Allah dengan apa? Melaksanakan perintah menjauhi larangan. Yang ingkang taat niki sedaya nek sekeca. Sedaya nek sekeca, bukan hanya nek pun dekat, dia taat, dia dekat, maka semuanya akan menjadi indah. Kehidupan falanuhyannahu hayatan thayyibah. Akan aku beri dia kehidupan sing sekeca di dunia bahkan di alam akhirat. Iki sing paling penting. Mila para guru-guru kita, kiai-kiai kita, di saat kita zikir ngoten ada aturan nawaitu taqarruban ilallah. Ya ingsun taqarrub keparek dumateng Gusti Allah. Dengan melaksanakan perintah zikir tujuannya taqarrub. Jika sudah dekat kepada Allah, maka akan mendapatkan kebaikan-kebaikan di dunia hatta akhirah. Ingkang salajengipun nggih krana iku kabeh bisa medhotake persambungan antarane kawula lan Allah taala. Jika ada seorang hamba nggih melaksanakan meninggalkan perintah, meninggalkan kebaikan dan melaksanakan kejelekan, itu semua sejatosipun adalah memutus hubungan, memutus sesuatu yang diperintah untuk disambung dengan Allah. Niki nukil qalahu Abu Su'ud fi tafsiri, dawuhipun Imam Abu Su'ud wonten teng tafsiripun. Makaten ingkang saged kala aturake enten kerang langkungipun kula nyuwun ageng pangapunten, mugi-mugi kita tansah angsal hidayah, tansah taufik saking sampun Allah Subhanahu wa taala
selalu ringan untuk melaksanakan ketaatan dan selalu berkecimpung di dalam ketaatan, dan ketaatan-ketaatan yang kita kerjakan sing kita lampahi dipun terambi dening Allah Subhanahu wa taala, dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.